aku mati dilindih kowe. Wis dadi watak ing priyamu. Yen to durung katekan apa kang dadi sepian. Pembahasan ini ora bakal mundur sapet sakyan. Aku bakal ngerusake laku. Kowe bakal ngerusake laku. Ketak bunuhanmu. Gagal sesuatu. Hey!
Purnaming geguruh
Rayi Sembodo Sulastri Larasati Komanoho Untung jawab usaha Dewa Tinggi Mokan Bok Naku Kepie Mawar Tanggu Anggo Nironya Mekta Ake Koram masih jamus kalimoso doyai kepareng ngomatur kang borat anggun ku kelawan poro kadang putri nyamek taake ukuran pekang ku siram jamas jamus kalimoso ora ono kang kabeh kosa mengtokang buk ratu iyo ya orang rumah aku ngatur ke panggon kalawan jeneng sirokaku sahreh negos panci orang peukos jangan muloyan ayo kebaran Kau tak
mondok ana ing sanggar pamujan. Ananging ora mangerteni sangkan paraning bila aku kelawan kadang putri kabeh iki mau kaya kapiku dene Joko Mantra. Menawi mekaten jumbuh kalian panggraita kula kang mbok ratu. Leripe piye yang menika cetha sampun wonten turat moko ingkang lumebet wonten ing gedhong pusaka awet menapa kangko sing wekdal samangke pusaka jimat kali masada sampun murka kangko. Jawab kula pramila purba saha wasesa kula suwun.